Welcome to Arifu Video. Selamat menyaksikan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aukhaina ilaihi ya. Wa aukhaina lan paring wahyu ingsun ilaihi maring Nabi Yusuf. Ilaihi maring Nabi Yusuf fil jubi endah lampeteng sumur petenge peteng sumur baik, ana kok sumur diparingi apa rek wahyu kabeh ku apa rek ada hikmahnya cara akal kok umpamane umum Nabi Yusuf gak dibuat nang sumur oleh wahyu maka di mana ada kesulitan di balik itu mesti ada apa rek? Eh? Apa rek? Kamu dan pon mondok ini gak enak nak, iya rek ya? Apa di balik itu gak enak ini? Lagi kimi rek. Satu, ya cek tadi uang pinter ya rek ya. Eh, nomal belajar, Dek. Dewa? Dek, ba? Iya, juga Pak, Mak, Pak, Mak. Euh, ah, lare. Biyen ku omakon sing nyepakno kelambi sak sepatune ibu rek ya. Ah, kene ibu-ibu ongo ngono kene. Sapa konjo ibu, ibu iki? rek ya. Ah, belajar. Oh, mana, De. cekapak ma'an koniku wakiyah haki kodin <tun> tegese <tun> wakiyuh <tun> hakekat walahulaniku kedui Nabi Yusuf sabu asarota utawi petong tau pitulas tahun apane sanatan tantawane Nabi Yusuf umur pitulas tahun iku wis diparing ya bagi Wahyu, audhu naha utawasha'an dapisab'un asaro, tatma'inan krono nengantengaken likol bihimaring atine nabi Yusuf. Nabi Yusuf, alaikum. Di uyu mesti pinter nabi, nabi, walaupun gak kuliah ya pinter. Soale diwuruk nang Gusti Allah langsung liwat malaikat Jibril. Paham rek ya? Iya gede bayar ya. Mau bayar malaikat Jibril. Ya. Enggak. Adi nah, wong dole ilmu ini nek pada umume alamal insana bil bil apa rek? Kolam ya. Kukuran ngono ya. Alamal insan apa bil? Kolam. Ati Gusti Allah ngertekno wong iku liwat kolam, liwat nulis menu iku jenenge ngaji. Sekolah kuli ya iku alamal insan bil apa iku? Bil apa rek? Kolam. Ayat iku nek terusi rek. Ya badru ya, ya, ayat Al diku. Alamal Islam. Bareng-bareng. Alamal Islam malam ya lam. Nah, pon nomor loro ini Nomor loro Gusti Allah ini ngeke ilmu, pinter no wong. Alesana, malam lam. Adi, Singapur, ya lam. Hadi gak ono sing apa gitu ya. Dudul Gusti Allah ngekei ilmu Nang wong sing gak dirui Anane pinter Gusti ala sing minter no Anane eru Gusti ala sing ngeru no Paham nah ya Nanti wong pinter ku belum tentu dari ngaji Belum tentu dari sekolah Belum tentu dari ku Dia. Belum tentu dari sar jana belum tentu dadi pro belum tentu soalnya ayat iku nak terus alamal al paham ya, tam ya? kiai kiai kabe kiai mat sedik sak ruku mbah kiai eh, uh, makrus lirboyo mbah hasim asari dan sebagainya yai mahfud termas Marang kitab profesor, taiku kuliah, taiku kok sakit termasuk ayat, alamal. Bareng. ikan, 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 bah ikan, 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 Lah nek profesor doktor kon ngapalno Alfiya iku ayat sing dimaksud sing direk. Bareng-bareng. Bare barean. Bare barean. Bilqalam ya. Iku kon rek. Iku kon rek. Iya rek. Iku bedane Kiai Mafud Kiai Eksan Jampes sampai kon kon alamal insana Nabil nek bayar Eksan Jampes ke amat setik ama alamal insana malam paham nak ini oh polwon itu le lapo gus tidak lagi kayak ilmu mau apa Masih mau apa lo gua ambil teklek gak apa-apa Mau jadi baling Ya, pokone. Lakon dibodhono rae, dikeki sabu. Ngerti sabu kono? Pinter opo pinter, nek wis kene sabu goblok. Soale apa iki? Apa, rek? Kon kon slet. Dibusek. Kon dinane iki jenglebono fel fail, ya. Fele wis dibusek ambek opo iki, sabu mulai sabu beredar ikut dalam rangka penggoblokan anak bangsa apa rek Iku jenenge goblokisasi apa rek ngerti kan ngon ngono iku goblok nah iki nek selagen kau jek pinter kaya kon ngene terus sarjana digendungi angel nak paham nak ya Tapi goblok digendungi gampang, Rek. Ini gampang, Rek. Jadi nah, dalam rangka pemula ini dilarang agama ambe negara dalam rangka penggoblokan itu jenengnya goblok ini. Paham, na? Teler, Rek. Tiga jawi wapawis teler, Rek. Kan ini kuyak, oh... Bahwa. Masya Allah, aku yang ngomong, aku ini dini ya nak. Ada corong oleh jabatan dok profesor, doktor itu, intelektual, intelektualen, intelekt apa re? Aku dengar ini intelektual, apa re? Iya, aku gak tahu kuliah ya, apa intelektual, enggak. Aku ini intelektualen, apa re? nek sing kuliah mang, intelek apa rek? Oh. Iya, intelek to wilen, rek? Re? <tuh> Nyepak nolen nei kuliah <tuh> Nek dini aku pinter dadi intelek apa rek? <tuh> nek kuliah aku yudar tapi entar dadi intelek apa rek? Intelek <tuh> wilen ya. Nanti antara antare kendelen ampek intelek. Twilen <tuh> dadene situ re? ya. Iki jenenge campur. Paham nak ya? iki internet. Ya, oh, mana, kan, Iki perpaduan antara intelektuilen ambek gendhi lan Lah ya, oh, pokoke niku. Wes, mu dadine kon ngene iki. Kon pinter kitape jos. Alviae Segi umum jos. Aku gak mamang nak, nang awakmu. Aku bangga ndelok kon. Iki lo jange anu generasi, ya toh ya. dalam rangka regeneration apa deh re? cek mantep mantep <tutup> sawangan regenerasi gak tak tambahannya cek apa rek cek apa rek cek mantap ya apa, mantap apa deh oh nolo tunggal ikon mojo nasionalis religius nasional untuk dalil rek ya untuk dalil ya mantap iku petemuane antaraning intelektu welen ambek apa? welen. <tuh> Wah, wow, ana no leme barang lho iya ana noca kenoh niku. Kono-kono gak ana basane iku rak. Nek gak gambaran ning bahasa lagi. Iku basa pondhokan iku akeh. Aku biyen mondok kanggo jajan dilo eno nang kanca-kanca. Manja abila jajanin, Falyarcik. Oh perek manja, abila, jajanin, falyarcik. Toko kakak jajan mulia mana kakak. Oh. Ya. Tukang balik mana? Manja, abila perek? Ya apa, apa iya? Masalah. Ini ku bahasa pondok-pondok, ini ku wakeng. Lagu bian anak no pondok aku ya. Aku bian kau rokok, ini mulai mulang. mulang ana ngene ah, apa jenenge MI ngaten mulang ana PG, aku biyen mulang PG arek right? no, ana pondok. Iku awal lagi iki rokoan, dadi ustad lah pokoke. Pondok dadi ustad rokoan tak ketak ngene-ngene. Men guru re apa arek. Ma, Marengun aku pas pondok ana ngene Kediri, Lerboyo. Cinta dol makom. Mak Wonten kopi ini, Mak. Boten enten Kang telas. E teh wonten, Mak. Oh teh wonten. Njenipun ngono. Akon ngono ngenado man. Wayajibu raka'u ayyu kopiah. Ilam tajid fatehu ayyat tafia. Lha <laughs> iya ngatene. Makro rokoan wajib. Ya opo? Ya kudu nek kopine mong rokoan kok gak ana. No? Pine biasa ku nek rokoan kono iku digonggene le lepek iki tak gaeyan Apa jenenge? Tak gae iki lho. Leda, ngerti ledaemu? Jenenge CT, ngerti ya? CT di rokoke dhe oleh tolet di CT um. Mulai wayajibu jibu roku, roku, uai roko UI yukopia. nek rokuan kudu nek kopi ne, nek betul nek tenjak ilam tajid yo fatehu ai, yang taf yang gete teh cekapon, ya apa kata ya apa kata ne, lo kondek yo apa ada nih, yo kau nong nek apa rek, pondok kondek lho, ya apa kondek, pondok kuan aneh ne, mulu paling dua blok ada pondok, top margo top Mulane pondok no masyarakat digerwitik entek ngamek kurang golek, kok mangkelan, mondoke kurang suwe ngono. <laughs> Paham nek ya? Wo aku duk, aku bejoan kowe ne kaya apa gerwitiken, nek perlu kerutuken. Ya mecah-mecah doa aku iki. Soale nek pondok ben wis ketuwuk dikritik kanca-kanca. Paham ana nek Wis tanggem ha ah, entut iki wis ngono nek. <laughs> <Sanyebab> pokok aku dikritik pokok, antut ikwe, antut berut ikwe. <Sanyebab> Paham mara ya? Pokok al-khobar, al-khubar. Kabar itu kok. Kok berduk itu ya. Kabar itu macam lho lho ya. Ini jaring ngaji balago kok mantek ya. Eh, Kalama khobar itu lho anak pira. Anak lho lho. Imma qadib. Anak kalani mbawa goro. Anak kalane mbahwa ben. benar. Iku gue mantek ngono, gue ngiri balago, gue ngono deh. Mulai begitu ku apa apapun kontrima, terima, mesti benar. Belum tentu. Kabar gue maknane loro, ono kalane benar, ono kalane apa deh? Koro. Mulai aku masuk percaya, gue petipi-tipi. Tak percaya. Lagu ngono terlalu pelajaran gue balago lu. Kalam khobar ada dua, makna sedek ada kadib. Terus iya nopo ya, aku melok ke adik, Pak, iya goroidok ngono. Ya khanu iyo, apa ya. <rey? tut> ya khanu ku goro, goro. Ini nemen goro ya, kak ya khanu. Ya khambrut. Ya khambrut ku nemen apa neku? Nemen ya ya. Nanti cacatnya ya khanu ini apa re? ya khambrut apa? Iya ngono iyo weh, kaya kohoni weh. Ngon tuwane di goroidok weh. Ngon kak lorong, aku lorong. Marun lungo aku cari gak kroso. Temene kangen ibuke. Eh. Nyuk muleh kangen anake tanggone. Wo oh, iku yang ambrut ngene-ngene ony kaya bangane. Paham rek ya. Suwu so, ngene-ngene aku wis. Masallah. Mulak kon aku. Ya lho gak duwe susah, blas ora susah lah opo. Ya kabar kabar iku opo i. Wis kabar iku macam pira? ada menunjukkan arti benar, ada kalanya arti apa nak? Bohong. Bohong. Iku cari pelajaran bala. Bala go. Ustaz tu, ustaz tak gondre. Iko betul ustaz gondre. Ada ustaz yang menjep macam tak. Apa iku ngono Latu nabi anahum bi amrihim hada wahum. Murun al-fatihah. सिरा त ल्याएदिँदैन धलैमा गरीमा आउँदो धानमा आउँदा होइन